Mbak Zarima dari juragan toko besi ya di Kawat. Iya. Tidak berblas. Karo aku campur asik. Eling-eling panggonan ning dhuwur. Tratang ayo jo sawetan bantul. Kang gaplek lan diwul. Watu lintang apa watu kapur. Babagan seni ora maido akeh sing kondang akeh sing misuwur. Gunung Kidul lain dulu lain sekarang wis Murah maju. banyune ya Mas. Parsi ya Barang lan iku kabeh papan wisata dik. saking apa wedi apa Cakae ora bakal kuciwa. Sinden. Campur sari ateng gonong gonong wedul diwel sing mesti pulen aku gak ngibul. Gunung Kidul beda biyen beda saiki banyune wis lancar dalane wis padha halus campur sari yo maju penyanyine ayu-ayu MC-ne ora patek bagus elek dhewe asik. Kita giang lagi bro Pratama Sound System luar biasa Mbak Farsi tak pikir Iya. sampean wis lali tidak babar karo aku campur itu eling-eling panggonan ning dhuwur ratang ayo jo sawetan bantul. kang gabrek lan diwul watu lintang apa watu kapur. Babagan seni ora maido akeh sing kondang akeh sing misuwur. Kondang ya misuwur. Mas Fendi kuwi ku kabeh papan wisata dik. Cakae ora bakal kuciwa. Campur sari teng gonong-gonong kedul. Sing mesti pulen aku gak ngibul. Kuwi ku kabeh papan wisata. Cakae ora bakal kuciwa. Sinden campur sari gonong-gonong kedul. Sing mesti pulen aku gak ngibul. Gunung Kidul maju jaya untuk selamanya. Indonesia Puspita
Pratama matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Mbak Paris.